Kasih, nangapa sampai hati ngomong cinta ngajak kawinan, tapi nyatanya sih kawin karo wong liyan. Dasar pendusta. Sakit, sakit, sakit. Sebesar kanggo bos Singapura, kanggo Mama Gemoy, spesial kanggo mantan majikan, selalu majikan, keluarga besar Bapak Alisandra, Ibu Asih, semoga berbahagia. Yunanda Putra. Pesta perkawinan sirah, tangisane kita, akad nikah sirah, aduk kalarai kita. Wong gemen ditinggal kawin, larane ampun, nusuk ning batin. Siapa Bu? Ibu Hajat, matur suwun. Ibu Hajat, Ibu Hajat, Ibu Hajat, Ibu Asih. Tak beli terduga sirah ingkar janji, badan urip kayak mati diiris langkah getih. Wong gemen ditinggal kawin, larane ampun, nusuk ning batin. Ibu Hajat, Ibu Asih, Ibu Hajat, Ibu Asih, minangka Ibu Hajat, sing duwe hajat Ibu Asih sing paling borol sayang. Ibu Hajat, Ibu Hajat, Ibu Asih, Ibu Hajat, Ibu Hajat, Asih, Yunanda Putra, PM Audio. Ibu Hajat, Ibu Asih, Ibu Asih. Ngomong cinta ngajak kawinan, tapi nyatane sirah kawin wong liyan. Sing melas Ibu Asih majikan, majikan sing paling eman bola sayang, majikan Ibu Asih. Spesial kanggo majikan. Hubungan cinta wis geger andir, tapi nyatane sirah ngawin wong sejen. Nyandang lara, nyandang wirang, ati sekarat kekasih hianat. Ora tek sangka blik tek duga sirah ingkar janji, badan urip kayak mati diiris langkah getih. Wong gemen ditinggal kawin, larane ampun, nusuk ing batin. Ibu Asih, minangka Ibu Hajat, sing paling eman borol dewek Ibu Hajat. Ibu Hajat sing paling borol Ibu Hajat. Yang punya Yunanda Putra. Spesial kanggo sing dua hajat. Omong cinta ngajak kawinan, tapi nyatane kawin karo wong liya. Sira milih wong sejen, nyandang lara, nyandang wirang, ati sekarat, kekasih hianat. Pesta perkawinan sira, tangisane kita, akad nikah sira, duka larai kita. Wonge alim, ayu ning rupa, jahate ampun, kegilaan.